semono ki dase sing liyane sepi. Penasaran. Aja mungkin opo kok. Panas lho Pak. Brek bocah nesu Dangdut tempat dangdut Kanca-kanca ki ramah dangdut musik ae. Mbak mbok mesake aku to Mbak. Aku mlaku kok kono kok kene megap-megap lho. iki uncek wis teko to ora enek suarane ora ning wujute Entut Pak niku Pak. Jenengan niku ketinggalan batu sok kira. Ini uncek ini. lagi coba salaman sih ketemu urung salaman kok Nggih. Iki Mbak, kabar iki. wah terus dalane wis ora salaman ini nih mubeng tempe apa tangan iki Tangan Pak, tangan Pak. Tangan Pak. cuwili kek keri Lawan mulai. Weno pelakone Weno nangis lho nangis Weno Wah, kocok-kocok iki kaya mateni aku. Wis rasa mbok ngene iki sampeyan aku tak mati dhewe.
ganti iki lho. Sapa ganti? Halo. Patene. Berarti kene gayor kok ora gitu. Aku kok salami nek util-util tanganmu nek keri kabeh. Keri sampe tekan jero iki lho. Jenengan bayangke sing boten-boten. Berarti kalau mau presiden ngoten. Cari dadau. Dadah karo penonton. Nggih, dalu sedaya warga masyarakat Tanjung Gunung. Tanjung Rejo. Oke, Tanjung Rejo. Kalian gendeng Tanjung Gunung nggih. Tanjung Rejo sedaya mugi tansah pinaringan sehat nggih Bapak Ibu nggih. Lancar rezekinipun. Berkah lan barokah. Keluarganipun nggih ayem tentrem, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi Gusti ngijabahi. Biasane iki apa ndongake wong liya iki insyaallah dipun ijabah Gusti. Yen pun donga piyambak sak modale ra dijabah. Anggur pengen siji modot e ora modot-modot. Niki disyukuri lagi. Ning kowe disyukuri ya. Kodrate Gusti Allah kowe memang kudu digawe ngono. Nggih. Kowe ngomong diodot ya kena jane. Ning besar diodot. Jane nggih saged nek kula malah anu penak ngenten iki kok. Ayo. Ati bang gedhe dhuwur, ya penak cendek ngenten iki. Terima-terimano ya. Nggih, kula terima-terimake. Iya. Wen aku gedhe dhuwur iku ora aku rayan sithik yo enggak aku. Rapurmu kok. Wong niku pede sih, marat pikir keri, elek pikir keri. Iya. Paman aku gede yo ganteng lho, malah kedalange lho. Mau santai jabrake ya. Ya alhamdulillah Pak Mardi. Lali aku Sampuk kelengen tangan lho sampai lho. aku terus supaya ana jak pisan tok wis 20 tahun ya Bang. Nembe iki lho. Iya. Mas Tudi. Pak Masudi kok Ya. Mardi. Hati-hati lho ya. Nek kok ilat ora bener bul. Pripun? Nek kok ilat ora bener bul. Namun Pul. Wul pinten iki? Kowe yen nek kok ilang kleru, Heeh. kuwul ngoten. Iya. Disodakoke napa di taringe sinten? Ayo sak karepmu kok wae sapa? Iki disodakoke to. Yo mosok nyedak kaya kowe kaya ngono kuwi ya maneman kok. Kok imane pripun lho mulane jenengan ra Aku gumune kowe jak. gumune napa? Kowe iki kaya ngono ya ora kok ngenyek ora ya? Nggih. Nek maksudnya ya kowe kaya ngono kuwi ya? Nggih, nggih. Bojomu kok iso gedhe dhuwur ke ayu lho gumun nang. Kula dukunke Lek. Ora, aku sing tak bayangke lek garap kuwi piye. alah wong lanang iki omong kalah. Aku atase aku mau dikokono ya ora iso to. Jika blangkon piye akale dicuthik nggo mik ya iso. Lah bocor ra pas, mesti pase. Tak cuthik. Tak cuthik. Ini suan wonten ratah Tanjung Rejo iki. Tanjung Rejo alhamdulillah jan piyayine gradak parkir atuh biangan niki wau. Parkir ado. Waduh, nek Pak RW didino boten sah Pak. Malah mlaku jangkae wong bone ra mau ditinggal. Kowe Kowe nek ibu pakete ngasu liwat to. Mati le. aku yo gumun kok. Gumun apa? Nek wong ora dibokong lho. Niki biasane wong iki dibokong. Bokong ora. Iki bokong kok maksane napa lho? Ora ketok ora genah. Oh, ya wis mau kok ra ketok terus iki. Niki bokong. Ya. Niki sikil. Sikil. Niki tangan. Rumah samu nopo pedal iki sikil iki. Wah, sikil apa kuwi? Wis sikil wong kok sikil nopo iki lho. Bapak Tak pikirku kowe iki wong remotan. Jadi dicas iso joget mana kok uang. padha titahe Gusti. Kula nggih manungsa. Iya. Oh, jenenge manungsa iku sak dermo nglakoni. Iya, padha nggih lah disyukuri mawon. Iya disyukuri. Lho kudu kok terima-terimake. Ngene iku kedah trimo tenan. Nek trimo arep kepiye wis kahanan ngene lho. Iya. Iso protes arep protes karo sapa? Kowe iso protes kon bali meneh malah repot kok. Iya. Dalane peteng dedet karo.
Lah niku Apa ya? Jenengan terus merah. Siapa dalane kok tinggi iki langsung susah. Lah kula lae niku dalane boten bener boten ngerti nek. Jadi Kula liwat putih boten ngertos lho. Kula lae niku liwat putih boten ngertos. jadi kowe ora rasane apa-apa ya. Boten. Terus ning jowo nae. Nggih ngoten jaba wonten kok. baleni apa piye? Barang dele. Balane dalane pundi? Lha kowe dadak. Jenengan iki Pak. Iya. Iki acarane nopo niki? Bersih desa. Oh bersih desa ya. Bersih desa. Bersih desa jadi sak kelurahan sak desa Tanjurjo. Ya, sak desa Tanjurjo. Ya, alhamdulillah mugi sedaya tansah guyub rukun. Amin, amin, Bang. Kita delo maneh nika aja pilihan Pilpres Februari. Ya. Menika sedaya warga mugi kados ngaten dalu punika guyub rukun. Beda pendapat nggih ampun pegat kalih tangga. Amin. Beda coblosan nggih aja nganti pasulayan. Ya. Sing dadi sapa awake dhewe Berbeda-beda tapi satu juga. lah nggih presidene sapa awake dhewe padha wae sing gaene macul ya tetep macul. Ayo, Pak. Sing gaene tandur ya tandur, sing dadi PNS ya tetep dadi PNS. Iya. Nah, Ya, tambah, ya, kelong, ya, Cok. lah nggih. Ya. Sing dadi kono bertentangan kados napa awake dhewe iku uripe kalih tangga keparo. Terus yang penting nomor 1 guyub rukun. Nah, niku guyub rukun iki kados dalu punika. Yen ra rukun ra bakalan kelakon wayangan. Ya paling ngono. Iku yuran sak kelurahan. Iso wayangan. Ya. Kon guru ora ana anggarane to niku. Hah? Lha sing kan guru boten enten anggaran. Ora enak. Lah nggih, wargane kan guyub rukun. Iya. Iki perlu dicontoh. Jenengan nggih warga mriki to. Iya no. Berarti pisan boten bayaran nek ulun. Ya tenaga iki to, Cok. Ya ampun tenaga. Lah ngene iki sing tak golek-goleke kowe lho, Cok. Oke, matur nuwun ya, Pak. Matur nuwun ya, Pak. Matur nuwun. Matur nuwun ya, Pak. Matur nuwun. Berarti kabeh kula niki. Kowe iki upama ora larang bener tak jak lho, Cok. Sing ngomong larang niku sinten lho beneran niku lho. Kula ngomong SPW kok larang niku lho. Sak paweke lho. Sing larang niku mboten kula. Apa? Operasionale. Nah, kok kono dene sing go sopir. Bensin mangitung kiambak pinten. Kurung mampir. Itu Jajan. bensin-bensin ku ngitung kancane. Nyoker dhewe. Lah rutine nyoper dhewe utawa mlaku kuwi murah. Yen kula nyopir kiambak niku ora wong mesake koncone. Kowe kudu- Ora wong do girak-girak kok dikira motor mlaku dhewe. Lho, jenengan kok boten mikire mriku. Oh, lah timbang nyopir kayak kaya mobil mlaku dhewe, aku mlaku wae saka Boyolali teko kene. Bayo. Mlaku ke mriko dugi mriki. Bubar wayangan ngoten. Terus kula kan nopo? Kan sajen, dadi sajen. Coba Cak, Coba napa? iki tak duwekke karo bintang sidene kene. Sinten? Bintang sendiri sinten? Oh, tinggi-tinggi kok. Ayo lalat, tinggi, Ya. busi, habis kok. Nah, ayo seperti Mas. Nah, Tung tak tung. Sugeng dalu, Mbak Libo. Sugeng dalu, Mbak Lalang. Dalam Nggih. kucange. Ugi sugeng dalu. Iki kok Mas apa Dek apa Pak Dek apa? Sekecane jenengan mawon. Lho ngoten. Enak yo gak apa-apa. Oh ngono. Sayang yo ora apa-apa. Bahkan sayang karo anak Lah ngono lho. kerja Kan
Mas. Jurape piye to? Ya piye-piye yo tetep ana carane kuwi mau yo. Carane piye? Lah piye sampe? Carane kayane to, Pak? Yo iya carane piye ngono cara aku sayang karo sampean. Ah. Mesti yo tetep ada carane yo. Ah. Lah iya. Nggih. Lah yo carane kan jejer karo aku kan. Carane kayane. Carane sayang sing kok sama nggo ngendi-ngendi. Ngendi lho. Sawang kono, sawang ngendi lho. Raiku ki nang kene. Lah iya. Nek nyapa lurus kene. Aku pegel. Lah iya Pak. Yo pegel iki lho. Masa ndak terus narot. Ya aku enak tak nang kene. Nah, atone kan kita lunge ngono lho. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Mbak Lala. Aku ki tenan kok susi kok gemes ngono kok karo sampean iki. Tenang ya Allah, cara aku ki dadi bojomu ngono kira-kira anake brudul. Luwih dulu kabeh. Cilik-cilik. Untung ae ra dadi bojo. Untunge kok yo ora Upamane dadi iki bojo. tenanan dadi bojo. Kok ketemune kok saiki ngono yo. Wis aku malah remuk nek aku dadi bojo kowe. Piye untunge kok piye biasane. Upamane kowe dadi bojo kowe. Piye nek sama kadhe ora oke lho sing Upamane kowe dadi bojo kowe, aku sing rekoso. Piye Mas? Ora wingi Pak yoga-yoga. Ora to. Ora kempi ajaran anake aku ngene kok. Lah sampeyan kok sempet ngomong sampean ora bagus. Yo dalan mau ngomong elek kok. Lah Pak Dalang madhepe rono. Terus sampean ngomong Pak Dalang kero dene. Mbak ngomong potong aja. Ya Allah, kenapa kok jejer karo sampean ya sehat Mas. Amin amin. Saya ora percaya ya awake dhewe. Ora tau percaya ta. Wis saiki aja dadi apa ya? Iya. Ayo lho Mas, saploke rene sing jogo iki malah abang. Lah ya jadak pira. Piye? Pirang-pirang. Pirang-pirang. Nyapa to? Bojomu pratol to? Ora. Pratol son sisem. Nyapa? Boyo gede puteri tok kowe. Lah piye? Pengen. Karo tas tes kok. Tes. Saking Boyolali nggih. Mboten karangan. Oh karangan. Nggih. Yang mriko jam pinten? Jam 7 Mbah wau. Oh alah jam 7. Jam 7. Dipun derene kali sinten to? Kali niki, kali Kali niki. nek. Oh Kali nggih. niki. Alah. Alhamdulillah. Cak cilik kok bobo ning omah senengane turun ngendi-ngendi. Buku piye ya iki ora buku Cak cilik dolan kok. malam minggu. Terus. Nanjake liburan. Ya. Loh, bojomu kandhanono aja tinggi. Sing arep ana ta. Tunggu Mas, kamu makane langsung aku karo Mas Ucek iki ora nyapa-nyapa. Ketoke sentimen. Lah iki ya mate nyawamu. Mbak Ribut. Nggih dalam. Mas nggih. Ucek. Nggih. Ya menika remen sanget dalu menika sowan wonten Tanjung Rejo. Tanjung Rejo. Terima kasih diucapkan buat Pak Kepala Desa ugi warga masyarakat mriki. Nggih. Kita doakan semoga desa mriki tansah rukun warga masyarakatipun. Amin, amin. Rezekine akeh. Amin. Bar wayangan terus udan. Amin, ya Dan Allah. itu sing Amin, amin. ini kan yo kuwi Ya Mas. amin amin mugi Gusti ngejabahi. Pak Lurah nggih pian anggenipun ngomong warga masyarakatipun. Masyarakat iki. Lah Padalan. Muga-muga dados desa ingkang badatun thawibatun warapun gofur. Wah, yo artine. Kan kiyaine sampe ya Mas sing aja aku ciri nikah sampe. Terus muga-muga dadi desa sing apik sing becik tinebena saking mengolo. Dipunjen. Sadane lho. Gua alon-alon kok. Iya Mas karo awakmu. Masuk bater ora ukur. Bu tibae tak ngenekne sithik wis ngulur jungkel. Ayo jumlah bojone yo. Mandene ki tak piye anting-anting. Dan aku senang tenan Mbak Isa Sewangan Pratake. Tenang. Balik desane wah bangunane lho. Pakai metu buri kono. Banyak kamar mandi, jos kamar mandine. Sampai mau yus nek kono? Nek kamar mandi pas diculik iki balik kamar mandi aku mau. Ora nek banyune. Terus kalau aku tarik obat. Terus piye? Tarik obat. Obat apa? Obat. Seta. Apa? Kowe apa yang Saya tak duwe? ada lagi jajal sampean adukon anu Mas. Dalane kita nyepel tenan. Mas Ucek. Apa? Anu niku mboten ketawa suka sampean ini nganti kene.
Lah nek ngono ra do ketok. Masa kok kurene suarane ning wujute. Wujute ya kaya ngono kuwi lho. Lah nggih. Kuwi cara kaya lele ning jero. Apa kae jeding kae gedhe ndase. Matur le Pak, matur Pak. Kuwi ndase semono ki ndase sing liyane sepi. Kan penasaran. Aja mungkin mau apa kok. Panas lho Pak. Kesane ning kono ae wong ning kene ora ketok ya. Kowe bene. Lah kok sewengi ora wadune kowe. Kesane teng mriku. Kuman ae. Mosok enten Lho musuhmu iki lho. Yo, musuhmu masa karo buta kaya isih gedhi butane. Ayo. Alah Mas Uncek. Musuhmu kuwi gaglak limpahmu kowe. Oh. wani karo aku. Cecek cemelmu. Lah kok malah ngene aku. Lho iki tekan buta ngene aku lho. Aku kan yo karo gilingan lingku ngono ta ya. Kowe engko tak balange kowe. Mas rene nek rene nyang nganti Tak jare. Wani yo. Tak wedeni apamu. Cara opo iki? Wah, Apa? jare bayangno. Iki bayangno ya. Pripun? Buta ki sakmene. Nggih. Lah butamu sepiro? Bisa nonton iki. Bisa nonton iki butone. Awas lo Mas Uncek. Ibu rene ibu. Ibu yo. Ibu kaya metu buta ya. Aduh, wah lah kok pas pantes tenan pao. Masa dibutuhke buta. Rumangsakumu enak, sayang neh, Cok, sayang neh. Aku sayang liyane, Cok. Piye Mas Uncek rasane piye Mas? Yes, lumayan. Kita saya padang iki lampu memang. Potake sikile mau arep to. Ora utenge mo. Kowe kok sesuk ndredek ning kono kok, Ne. Ayo tak done. Lah. Wis syukur kobong. Yo kutuk iki lho. Masa jenengan metu tuluke ngene iki. Yo. Awas, alan-alan Pak ampun dicone Pak. Alah. Wah, ngangkat kaya ngalur kiri. Mas Uncek ya Allah. Piantun kene napa nggih? Sarwa pinunjul. Ya kan ora perpamirsa men ketok kabeh. Unceke ngono kuwi lho. Ora jerane sesuk ketularan dalange. Piye ta? Mungso sarwa pinunjul kabeh. Lha kuwi fitnah. Yo ora to nyatane yo jan luar biasa kok ya. Biasa di luar. Keputusan dulu. Janteng ora. Car, Napa? kowe ku lek cedek-cedek gaduk lho. Ganduk nopo? Lah mesti padha. Malah boten santai. Urung kok. Boten. Aku kok wedi to. Lah sampe nek noleh ngono pas kabupaten aku dadi ibu kota, aku dadi wedi. Oh, kuwi kabupaten. Ibu kota, terus Ya aku sama sebrona. lah iya ya. Mas Uncek penjara kok gede dhuwur kaya ngono to, Mas. Matur nuwun fitnah iki. Apa ya? Wah, Lagi ero tambahi sedina wis kaya ngono. Nggih bali Bu menika pripun? coba. Menika wonten pamundutan. Napa boten? Napa Pamundutan. Iya pamundutan. Kok Monggo. ketemu karo bocah sing bagus. Bagus e. Iki coba digawe podang kuning. Podang kuning lah lho yen. Cacer manuk. Gajah manukmu dudohno aku mah. Ampun aku Lah apa? empret kok. Lah ya, kene jajal gandemen aku, anggapen aku ki bojomu sak pantaranmu ngene ngono lho. Sapa antara. Anggapen aku ki
temo Wis angel kene yo lah iya lah yo Sing tangan niku didodot. Dhuwur, Cek. sak gitu kula nah ini kan bisa tebak bisa ngerti lambene karo irunge ngono mau ra ketok ora iso kok aku nek dadi bojomu bengi ngono sampean tak tutupi ya Mas nadyan bojo temong peksi kowe tak suarane apike kaya ngene aku kecek gemes tenan Mas kok gede cuma suarane ampuh tak suara ibu yo aja to emang aku iki sampe seneng lho Mas seneng ora lunjak-lunjak lu nyumrung to kok seneng terus kudu lunjak-lunjak agawe taline alus manis lu terus apa argo wijan kok Sabto argo oh pengendali podo karo sampean gede dhuwur ya dari tak kira Sabto Tirto Sabto ki pitu Tirto ki Bayu jadi Bayu itu ngeces Nano. alus manis tur Bocah iki rek yo duwe ilat. ketoke lho betul gadah hari Pak ra percaya aku Cari mana to? Pokoke ilat kula trabak. untuk maju kene Seragam mboten Mas sayang untuk maju kene kene kok yo manut lu sampean iki aku ora manut lah nyapu kok manut kudu jenengmu aku ora manut di rombong wong kene ciloko aku beda wilayah dhewe lho iki do Ponorogo kabeh goleki si podang jenang Ibang nyapa ono kaget-kagetmu sabut meneh aku Iba bunga Gogrok. ngomong iso robah Uncekku sesuai ra betah lho. ora kecer Mas, Wene kanceng. Bola iki nakal iki. Komene sapa mau? Komene sapa? aku Lah kok nek wong ora iso turu piye? Wong ora iso turu. Yo ketok-ketokan lho. tom-toman kok pirang ya Nyanding bisa dadi Ya. Mau ke Mas? aku tak Iya. esok awan nengok sekolah Ayo Mas, ceknya. aku lagi
mriku lenggah wonten. Dinten sami rawuh nggih Mbak Nggih, Lala. sami rawuh Mbah Mun niku boten keri. Ugi boten kata lumpen pangabekti kula kunjuk dumateng inggih menika saking Kecamatan Badekan ugi sami rawuh. Sami rawuh sami nenggah Iki niku. sami njani Bapak Nggih. Camat, Bapak Camat saking Kecamatan Badekan ugi nggih wedal menika Pak Camat ugi nenggani kawula sedaya. Ugi Pak Camatipun Tanjung Rejo. Nggih, Sama Tanjung Rejo. Pak Camat kalau rawuh nggih. Ugi Sami menika matur suwun keamananipun saking Kapolsek saking Dan Ramil ugi sami nenggani kawula. Ugi sedaya para sesepuh kula Tanjung Rejo, para masyarakat sedaya ugi para panitia sedayanipun matur suwun. Para tamu-tamu agung saking mbok bilih perangkat desa. Mbak Lala Nggih. ugi boten kata lumpen nggih menika pangabekti kula matur suwun dumateng nggih menika saking sedherek kula kru Semat Geng. Saking Genggong. Semat Geng. Semat Geng. Napa niku, Bro? Napa niku? Sinoman Oh, Sinoman. saking Genggong. Oh, Sinoman pemuda Genggong ya. Genggong. Nggih. Genggong. Oh, alah tak kira ki semakin nyopo. Berarti ku apa ya, Mas? Apa Anu geng apa? Semat Mas ya. Matur sedaya Dinas Kumantos. Nggih. Kowe cuma lu dorong sik lho. Kowe ngene koyo dorong lho. Acap. Oh, lha Mas cek lungguh lentek lho iku. Ngatur karo lungguh pacar. Lah kowe nek ngantek nunggu malah ra ketok sisan. Lah nggih. Iya. Matur nuwun. Iki mau gendengipun pun. Produk kuning, iki wae produk kuning. Iki mau kowe nggawa Napa? baju salin ora? Boten no. Ora. Boten no. Iya iya. Halo Mas Ucek. Jumeneng sinten niki? Mas Ucek sampean ora nggo salin nek tak siapi aku mau ngomong manis gawani sampean lho Mas. Salin. Saline kok ae. Kayak kurang dadi bojomu kurang pengertian. Saline kok. Oh salin kok. Oh Mbak Lala. Wis rampung. Aku ora keles. Sambune ra mon ora salin kok ya repot. Nggih nggih, mengke mawon. Heeh. Oke. Coba iki siji bola siji. Heeh. Coba kidule Mbak Lala. Kidule Mbak Lala. Mbak Rina. Mbak Rina, monggo. Sepot dados. Ayo. Katuran Jumeneng Mbak Rina. Monggo. Kali Pak Ari Mami. Sugeng dalu Mbak Rina. Nggih wujud dalu Mbak Limbo. Lujeng dalu Mbak Rina. Nggih Mbak Ari Mami. Wujud dalu Mbak Limbo. Mak Cange Pak Gedalan. Nggih sami-sami sing dalu. Mas Bapak. Cek cek. Dalam. Juga nek vitamin loro cek. Pundi? Aku Mas vitamin. Mas Ucek posisinya teng pundi? Pundi to niki? Tarik mau mboten ketahui sinten pundi? Ame-ame jabal bae susane danyang kene muga-muga sinden laruh tenan. Ate medeni cek cek. Nek kene dadak danyang. Ya ampun. Mas Ucek. Kok kebablasan, Mbak? Oh kebablasan. Nggih kebablasan. Coba ayo nek. Iya iya. Baleni. Baleni kan Baleni aku hasilnya ya. Siji, loro, peng, yo. Mas Ucek. Loh, isih kebablasan. Baleni. Kok kurang pas kok, Pak De? Orang pas ora nyaut. Mosok padi Ngomong tinggi-tinggi Lah sono. pripun? Lah Ayo toh Mas Ucek. Ayo. Tandanya kita kangen. Nggih. Ya rangkul-rangkulan. Ya iya loh. Kita belum. Dirangkul. Ya. Monggo. 1, 2, peng. Mas Ucek. Ojo banter-banter. Ojo banter-banter. Lah mau nyenggol kuwi kebanteran. Lah nggih jenengan ki mboten mesakne lho mungkin aja jungkel. Aku kita nama sakit kangenku. rangkulan Ini.
pantulan jenengan penak ku sing semaput. Lah apa? Kowe sok bablas kena kene aku kena kronoan lho. Kamu anu apa toh? Jelas Mau. Ono Pak Di mboten mareng mboten lho. piye? Aku tuh piye? Lagi Pak Di rati macet. ya. Ya Allah. Kene tengah. Kok aku geli tuh. Bareng aku geli loh kandani. Kapit sedang. Nah, panturannya awakmu Loh. ganti panturannya Pantulannya kok tuwih nyemen to? gue kok nyalake pancuran. Lah piye? Ngene iki sing salah mesti sedange. Dan apa? Ora tau dikuras, lumutan dadi panturane cilik. Ini kan mbok mama to Pak De. Dan Oh, aku iya. pancuran. ya ngene cak ya maklum sinjan sing kidul kira urung pernah rabi dadi raja pancuran ki apa ramu Oh, dereng rabi. wis sik sekolah kok Oh, ora rapi lho, Pak. Dereng. Masih sekolah. Tesih. Wonten Wonten Ponorogo mriki. SMP, SMK, Kuliah. oh kuliah. Nggih. Sing penting ki kuliah sing sinau riyen. Nggih Pak De. Sing iki nomor loro wae. Nggih Pak De. Nggih. Biasanya presiden penyanyi laris itu matang sih. Oh, Biasanya. Oh kakak mau ngomong lho. ampun. Langke seperti sekolah iki ya terus ke. Tapi nek keliwatan, Keliwatan yo ora apa-apa. oh, berarti rasa ampun meteng sih. Yo keliwatan nih lho. Oh iya. Ya. Keliwatan. Najan, niki najan tol cilik nek nggih lucu ya, Pak. nggih heeh Kok aku tadi anu Pak, kula kemutan sesuatu. piye kelingan sesuatu iki maksudnya Lagu, pas sing cocok. pikir gua perkara pancuran kuman Boten, lagu sing pas. Lagu kok. Mariati, tak kira Maria cepet Mariati. Nek apa yo? Nek apa? Wedhus kenter. Yo wedhus ora sak mentok. Oh. Nggih Pak, Bisa menerangi nang aku iki lho. lah kan kula nyontone kelingan ngoten lho. Wedhus setir. Boten. Wedhus setir. Wedhus setir. Jadi menika pripun Pak dalan? nggih niku wonten panyunan Kabeh diceluk pagi. Oh, enten sing luwih pas nih. Napa? Netes banyune kendi Maria kita fotokopi modele kaya asli bedane emprite mini. Oh, tadi lho, ngomongnya kok urung muda. Pripun? Kan impret mini barang kok ngomong urung muda. Boten rasa iki emprit kaya mini lho. Yo mini. Nggih. Empret kan kecil. Cilik. Yo impret. kuwi si adine emprit lah Nah, Boten ancol galon kok. hah Boten ancol galon kok. Lagi mau ancol galon kok. Apa? Isano sing anu takun lampung kok. kuwi manuk apa Anak kok ngene kan gandelan anu kok lho. Lah nggih napa jenenge apa? Ancol galon. Apa kae jenenge? Gemah. emak nek kene kok ancol galon Alah, niki ki asline Mas Untung ki gawe-gawe. Gun aku enek iki jenenge. Main layune turun. Gun aku enek dengan ancol galon. ya termasuk kaya kowe kuwi manuke Di sekolah kok sekolah. Jadi menika wonten pamundutan Pak. apa iku mau pamundhut ninggal katresnan Panjenengan. Digarap. harap jaranan Wah, pas niki Mas Untung ingkang jaran. Mok. Jarane gede kok. cobi sing ndang Mas Farel monggo Weh, Farel saiki ngendang kok. ndang Ora nyanyi jadi pede-pede nggih. Beda, benten niku. Oh, Benten. tak kira Farel mlorot pangkat. wonten pamundhut Lujeng Galuh Mas Dalang kula nyuwun gending setunggal bagus adine kaping kalih bajing loncat nggih suwun saking nggih menika pandemen budaya ringgih mugi purwa keluarga besar SPBU Karanglo Kidul nggih
saking Mas Sismadi sang kanca nggih matur panuwun dipun sekitaken rawuhipun nggih sugeng mirsani wonten malih nggih menika saking pandemen budaya lan kulit Mas Dewa Karanglu Kidul matur suwun Mbah Salam nyuwun Sinop Parijoto nah Sinop Nyamat nggih ugi Taman Juruh nggih matur panuwun dipun regani monggo Sampun? sampun Niki ninggal katresnan. nggak kasnan Jaranan. monggo Renan keluarga Ageng Sabto Tirto. Sabto Argo. Argo. Ya masih cemberan. Masuk jalan. Yo.
Iya, ayo. Weh. Ya. Adik kaya pitik potong. Balik aku kasih balik aku. Mbak Rina, Dalam. api ya berarti api. Lagi. Neng sing ngomongin mau api mas. Lagi Mas Indah. Tak celok mas lo. Ya. Apa pengen dicelok masa itu aku kudu luluh hatiku. Iya dong. Kudu ngono lah. Iya. Ayo toh mas. Ayo. Ah, cabang bayi. Maksudku mau kita gocai ben ojo imbruk ngoten lho. Aku yang samar. Eh, Aku oleh-olehmu goceki. boten. Aku mau dolanan ini kan hasil rokok. Kapone yo. Maksudku aku lo gocai ini kok ben jenengan boten ambruk ngoten nek ambruk kan mesane mungkin nek malah kesleo. Lah jenengane goceki nambah macet sikile kok. Lah macet sikil ngoten wau. Golek liyane. Aku dan Dalam. bareng gue koprol salto ku mau, gulung komeng ku mau. Nggih. Ebek kaya kethek lho. Kok rewondo iki pripun? Heeh. Aja nesu kaya lho ya. Nggih, boten napa-napa. Bisa kaya. Oh nggih wae sik kaya ora masalah. Kaya iki berarti ora. Kaya kaya kethek siti ora dadi Nek ora. ora katimbang kaya wong penak kaya kethek. Lah kok kaya Oh, Nek kaya kethek kan urung mesti kethek. nggih nek kaya wong. Urung mesti kan wong, ngono lho. Oh iya. Apa iya. sih? Padahal jenengan kok mlebu kethek apa ngetos kethek jenengan? ora. Lah kok mlebu kethek jenengan iku? Oh iya tau lho aku. Lah nggih. Kados napa, Pak? Ciri-cirine kados napa? Ciri-cirine Nggih. Nek kados piantun kan biasane gede dhuwur, Ya. irunge mancung, pesek. Nek kethek niku wau kados ana napa? bedane kethek karo wong. Oh, enten to? Ini Oh, napa? Nek kethek iki buntute ana mburi. Yen wong sik kok emang wong duwe buntut to, Mas? Lho, bocah ki ra ero. Kowe kok ucep ya ora mesti kae. Enten. ya ora mesti wong iki lah wong wedok mosok ana buntute. Loh, Pak Dalang berarti goroh ya? Lho, Pak, jenengan aku ngomong kethek, kethek kok ya kok ngayal? kethek paling ngeyel dhewe. Kok ngayal ki piye? Lho, ngeyel to. Lho ngeyel to. Berarti jenengan menyamakan Pak Dalang niku Ora, aku ngandhake kethek kuwi kewan sing paling ngeyel dhewe. nggih. Kula percados. Lah iya. Lah nggih. Pak Dalang percados mboten? Lho, sikile ucep ekar. Ekar. Kaya pripun? Nggih, sampun nggih Pak Dalang. Nggih, nggih, Pak. Sampun. Nggih, Pak D sami-sami. Mbak sapa tadi mau jeneng? Kula Maria. Oh Maria. Nggih. Ya kok kowe ser piye? Maria Wis wis. boten. Kowe pengen karo Ani, Boten. Oh tenang nih. Mau kita Jenengan tasih kemutan kula mboten? Enten pundi nika jenengan sembur banyu nika. nang kita Pak. Alah wong dimii malah disembur. Lali aku. Lapangan nika lho Tanjung Peli. Cara Rejo. Wong kula berniat bae untuk nyukani mie lho malah jenengan sembur. Sing ning kono kae lho. Nggih. Ya beda Pak jenengan ora gigis saiki gigis kok. Aku kan yo mati. Cek cek. Iki tak wene Wananggono luar biasa neh. Sinten? Ayo, ayo. Kok malah ngono kok. Oh bisu Maksudku mantap. Oh, oke. Sinten? Kita panggil presiden kita, Sinten? Dian Asmara. Iya. Dian Asmara. Monggo. Kali Mas Putut, kali Mutiara.
Wilujeng dalu Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mas Putut. Kang dalu bakal kok. Nggih, ya nak kene. Mbak kok kene. Dalu. Gini. Kok dimorki? Marga apa meneh? Ada horor iki. Ada horor iki. Dimorki niku lho. Kok iso dimorke? Dimorki niku lho. Marke napa? Niku. Iki cuma Maksudnya kuwi ngene lho. Ribut. Kok dimorke ndas padha ndas ngono lho. Sing sitok ndasmu, sing sitok ndase kuwi. Nasi mie. Matur nakal. Pak E, Apa Pak E. ngomong das dulu? Pak, Pak. Dek lo niku, Dek. Dek. Ini kota ini. Oh, Pak E ini. Piye? Lo ditamel adek ngeten iki mari mboten apa. Ya ampun. Kowe kok ya seneng kene iki. Jenengan ae dalange lho. Jenengan Ponakane kita ponaan. ponakan mana? Ponaan. Itu ngoten. Nah, tapi itu ponaan nanten mriku anak. Oh, Karepmu apa nggih kok nggih seret-seretan ngono piye? Dua mesti itu lho. kalau bulan. Lah iya lah. Kayak kita jenengan aku boten sakit lu wakili no. Kok mencolok ra dhuwur no kok. Salib sik konten naik. Ya kuwi kancamu di Sepantaran lo ya, sepantaran. Oh, TPA. Alah bolos mending kok. Gak aku aneh. Aku ya. Lo ngompol kok lagi lungguh wis ngompol. Ya ampun. Boy oh. Nggih, ben dalu Mbak Limbo nggih. Sugeng dalu Mas Sowan wonten Desa Tanjung Rejo. asaranipun bersih desa nggih. Ugi katalungan Mas Putut. Nggih. Pangapunten kula ugi katur nggih matur suwun dhumateng nggih menika Bapak Carik Donaten Panjurjo. Kawit enjing lenggane kawula melu-melu angkat-angkat. Ben gak dasare ya tadi gede dhuwur ya rasa. Mas Carik Nggih, masane gede dhuwur. Terus Mas Uncet. Oke, padha. Mas Carik neng anu Pak Mas Dita anu. Oh, Monggo. Lah, amor sak pantaran iki. Aku nonton. Oh, nonton. Mulai tak aku. Mbak aku. ini kok dipun putus menapa? Nggih. Umpet kacang. Udah kok. Iki lho. Napa lho? Sudah bungkus aja. Umpet kacang kok umpet kacang. Monggo iki jawe napa niki? Mbak menawi Monggo niki wonten kami mengke mawon Pak niki Mbak Lala itu gase niki. nggih. Boy jenengan napa lagu sing lagi ngetren? Monggo Sri Buning monggo. Lagu anyar rong iso, lagu lawas lain. Monggo. Mas Rini, langsung nama kita lagi. Monggo Mas Putut bawa. Monggo. Ojo bukan ae to. Kowe ngadep oke. Nek napa kula ngadep Wis to. Iki kok lagu. Monggo langsung ki Mas Putut. Dawanipun. Sinabut pahlawan putri. Diara lagi maju aja. Coba iki ngene Mas Putut. Nggih. Iki tak jaluk mutiara supaya nendang. Oh, macam sinden masa kalian. Lah ya kudu ya. Ayo coba. Nggih, dari mawon. Oh, mutiara iki. Sing aku tuh tasih ajar iki, Pak. Ora apa-apa. Malah boleh pahit Salah Mas hukum kok. Iku kita panggil. Sering ureng mustika tuban putra kanjeng sira Dipapangke senduk sikile sila apa metetek
Aku wedok nyendang. Ampun sila. Lha napa? Boten saking setimpuh mawon. Wen sila mantek lebon orang-orang kan sila. Orang-orang ki lak sampean to. Orang-orang ini kue. Orang-orang lho iki. Orang-orang mau sebaik gede. Keprangkum bocana niki Mas Unceng niku tesih SD kok Mas Bubut. SD. Boten SD ini. PAUD, masih PAUD. Nggih, isih PAUD. Udah setahun. Sepau bro. PAUD. Bener nggih. Tanuro wasri huning Pak Budut, ini nanti salah ngoten kados keluarga nggih. Iya. Nggih. Keluarga bencana. Keluarga bencana lho. Kowe iki disepeleki karo si Dian lho. Lah, bapaknya dhuwur, buke dhuwur. Lah iki Ora kok. Ora kok keluarga bencana ki ora. Lah niku. Keluarga tidak direncana. Oh, tidak gitu. Iya, cek pun cek. Kowe iki arep piye-piye iki disepeleki karo si Dian lho. Lagi beri Arek atok. No. Boten sah ngoten. Ya, ya, ya. Pun niku pun boten sah ngoten. Dian bacaan. manut aku sing bayar kene kok. Pilih pundi? Kira-kira sing dibacok. Nek bacok piye, Cek? Yang bacok kan hari tenang. Ya, nek babat. Nak Bapak babat. iki Anak yang ngiris, Mas. Nek ngekrek piye, Cek? ngekrek iki. Cek, Cek. Nek bacok sing pas nek bacok piye? Nak bacok Maksud piye? pasti kan apa-apa. Yo, enggak maksudnya iki berangkat sing ragakno. Nak bacok piye, Mas? Bacok ngene. Bacok. Nek babat, Nanti yo ngene Nak bapak. ngekrek, Mas. Ngekrek ki yo ngene. Ini apa nih? sing dikira ku opo? Yo pokoke madhepku ngene kok. Yo nek bodo-bodo nek dudune ngene. Ngono. Ngekrek ngene. Masa ngene. lha wong kae. Bapak. Tapi lupa. Gue tekan rumah praktekin boe kok. Yo. Bu kok kekrek. Bukan dikekrek. Kok ya cek eneng aja. Iku jeneng jantan cilik kan, Cek. Lah kok manut jenengan. Apa iya? Lah nggih. Hidup itu manut dalam. Kowe iki kudu ngekrek diane to, Cek. Mboten. Kita kali jenengan kok. Lah jenengan mriki napa niku? Oh, gak. Jenengan kekrek niku. Urusanmu kono, urusanku debot kok. Lah nopo jalan mawon? Jalan nggih. Kowe jalan piye? Nggih. Aku jalan. Nggih, Pak Martin ngekrek kula. Monggo. Oke, siap boten. Lah kowe jalan kok gedol kowe. Ayo aku karo ngadeg. Lek ngeprak piye? Ngeprak jejeg iki. Lah wong dhuwur rayane. Wong sikil lan duwe kok arep jejeg. Kowe dan Kalau ngono iki teju ndak kira diketane. nek Bapak nama bapak. saiki Cek, gamane cekelen, Cek. Gamane cekelen. Gamane iki cekelen. Kamar dicekel. Nek gantol piye, Cek? Kadol napa riyen? Lho, sik. Wagakno umpama gantol lan kates. Wamane. Nggih ngeten. Wah. Enek kok kates ning ringan iki. Kowe iki wite. Oh, wite. Lah iki kates ning kene ngono lho. Ibarate ngono. Nek ini godhong biasane. Iki kok protes to. Lah iya. Dan kalau sing kates endi? Ya biasane kan tinggi, godhong ning dhuwur. Nek saiki sore godhong, Godhong sampe sore godhong. wit, Wit. lemah. Wis. Lho gak enak kan ngono gak enak. Kates ora lho. Ora enak. Ora enak apa kates. Masa kates masa iki. Ora digathol lah. Dong kates. Kates ruwah. Kowe kira karo kates ora kira karo iki to, Cek. Ruwah. Terus. Kene gamane.
Ben-ben kena hamba. Oke ngawamu ning kono lho. Kok selesai? Aku rasa mulai dong. Baik. Pasangan. Hidup dan mati Anda di pasangan. Disencang. Aku keteknya tuh. Orang lari. Disencang baru. Aku orang lari. Nah, jeneng rumangsa gempon. Ayo nyanyi. Kayak sing ngendang mutiara, bisa bener ayo. Kusuman Yakin boten yang mantap. Mbak Mut. Tak iku urung muni to tak. Coba sik tak. Banteli. Tak plung. Tak plung. Mungkin dulu. Plek. Oh, katri belen nih, katri belen. Tak plung. Tak dudung. Asulole. Iya nek nek. Apa seru nek monggo Mbak Mutiara. Wis ngerti keren. Bagian. Bagian nggih, monggo. Ngojo ngekreki lali to. Iya. Cak Dalam. bagian lho. Nggih. Ojo terus ketemi lho. Boten kula nak diantemi pun boten remen kula. Lah senenge? Ya, Cuk. Ayo ngomongnya kok anu jancok. Bocah sakit. Sensor. Ayo. Aku ya donga kok. Srikutil. Kuwi huning kok. Aduh gayo bare yo. Pun bulan-bulan. Sri Muning Musi Anu boten keduman mau. Boten garing. Pun pundi? Terus ke lagu. Niki, sakniki. Anu soben.
ngono. Nggih, Kong. Kene lho yo. Ya. Sri Wulan sampun kantor Matur Mas yo. Nggih, sami-sami Mbak Kong, Mbak Putut. Ora njaluk mudun. Siap-siap nggih. Mas Dut. Jane lok kami. Mutiara berendang lakune beda. Ketindian. Oke, Kendang ya. setipu ku pegel kok Iya ya. iya. Pak niki ngapunten bahwa wonten pamundutan saking Basenen saking sedherek. Yun apa no? Lan pepele. Pepele Kula nggih nggih. bisa ngori lho. Alhamdulillah berkah Keturunan Mbak Senen. Mbak Senen Mak Sugeng Rawuh dipun seketaken Mbak Senen saking sedherek Pugi Rawuh nggih.